piye? Lho. Ngopo? Demok. Sing didemok apane? Lho ya sakarepku kok. Aneh konangan. Ya wis aku tak blatus. Wah, wis jan ono. Ten Mas kok ampun nganten ngepol apa panjenengan? Aku yen tresno marang kowe ora tak rewangi aku jengkar saka kadipaten. Mergo aku ditundung marang Kanjeng Rama Adipati ing Trenggalek. Sudibya ngalim. Mbok panjenengan sareh to, sareh riyen. Panjenengan Rasa ngoyo-ngoyo ndak semaput. Awang lambemu ki omong sama bak. Wis ra ono teteke Mas. Ngono. panjenengan mang delok kula riyen. Ndelok ya mendonong. Awang wanita kok Ya. mendelok. Karepe mbak aku didelok sikik aja nolak dhisik lho. nyawang Kang Mas. Kula aturi meresani. Den. Ngresani ketoprak menika. Kang Mas, Piye? kula aturi nyawang pasuryan, oh bener ora? Iya. Pasuryanku. Nek aku iso nyawang mripatmu. Lah sing ora iso? Mripat liyane Ning duwe mripat loro. Mripate iki mung loro kok mripat liyane. itu salah itu. Itu salah. Kalau mata itu bukan cuma dua, Mas. Ah pira? Ada mata kaki, Oh iya. ya kan? Aku tetep ora gelem. Lah ngopo? Mergo aku seneng karo ande-ande lumut. Iki anu etok men, iki sindane iki penonton sing arep dhewe. Engko Ah, iya. nek kleru meneh bandem ya. Mula aku tuh ngarek kelir tak doke. Tak tutup. Ayo nembang, Dit. Gandrung kok iki gandrung tresna rupiah kakung kok. Senajan kowe gandrung nganti mili lengo. Kok lenga? Aku ora duwe lenga. Ora duwe kok, Mas. Milih ya keringet. Iya. Milih ya getih. Heeh. Milih kok lenga lho. Ya. Arep kowe kepiye wae? Kepiye kuwi? Kadung tresna ya ora apa-apa sing Hah? kadung tresna ya ora apa-apa. Adong tresno ya kene. Tin Mas, Opo Yayi? aku suwe-suwe iso kasar lho. Bagus wis sip kuwi. Menaikkan tempo. Gelem ora? Ora. Gelem ora? Ora bisa. Gini ngopo kok kowe ora gelem karo aku? Alasane apa? Alasane oke. Apa? Ora mung Diomongke? siji lho. Alasane didelok wong akeh ngene iki aku isin. Lah apa jenengan duwe isin? Lho duwe. Lah ngopo dadak isin karo wong-wong ini? Luwe becek paten ono. Tin Mas, kok ampun ngaten niku mbok jenengan niku mesake kalian kula ngono lho. Sakarepmu aku ora ngendika Aku apa-apa. nadyan to 5 menit wae wis trima. 5 menit lagi. Hah, hah, hah. Tin Mas. Iya. Rino wengi. Rina wangi. ben suasanane kepenak. Dadi ati. Tanpa dah iki tangane ndi to? Kok tak nyekel liyane lho. Piye? Kok malah nangis ngapa? Ah sing digeret tangan liyane melu gegeret. Tanpa dar, tanpa mindra. Emot to ya. Kowe wanita kok ya kaya ngono. Kowe aja nyekeli tanganku to. Lah keng menapa to, Den Mas? Nggo sesuk. Enggak sih. Kaya
Ngapa kok gak Tin? Mbok yo kayuyun ngono wae ya. Heeh. Lah kok kayuyun. Saya iki kok mlenya. Sing apik to, Tin? Kudune ngene tok wae ra apa ya? Ayo to. Lah kok nganggo ngene lho tak contoni. Kayuyun. Heeh. Lah kok kayuyun. Lah ora gelem lho. Aku risih kok krungu ngene. Wah, wis. Kaya arep ambruk-ambruk. Mula tanganmu gathokno. Mula nek kowe senenge ngene, diwalik. Terus? Ya, marana. kayun marang sliramne. Mbok ya imut to. Dipresani para kadang kabeh rak yo leling semi to. Tansah Oh, wah tenan nggih. Gumawangi Net. Asing teh. Arep digawe. Arnendi. Hah? Arnendi. Kono kaya sepi. Ya ayo ora apa-apa ayo. Ayo. Aja kono wis dudu panggung, panggunge nang kene. Lah aku ora apa-apa dileki kon sepi-sepi aku malah seneng lho. Ayo Adirono, Adirono. Ngondak aku njlungup. Kena daya tarik ing bumi. Tansah. Meh. Meh. Ngono ta. Alemu nuntun ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Aku kur ngene iki. Ya, mulane gelem. Mulane gelem ben ora tak ndadeki wedhus. Lah ya ngene iki lho. Lah wong jenenge dicekel ora iso kok. Iki agek lunyu. Lek peret kapan? Tansah gumawangi netra. Den Mas, wak ngematke netraku lho. Bruwet. Iki lakon iki pelet apa-apa? Apa? Kok oleh guyu nyekiki. Sro ati. Aduh, ditemok dadane. Waduh. Koneng napa Den Mas? Ame ditemok dadane kok megap-megap lho. Apa? Ambok dibales. Iki menjiwai. Ah iya. Nek kon tati ndemok dadamu iki langsung tok gede dibales mek ngono ra apa. Nya bales mek ngono. Pak. Piye, wani ra? Wani, Mas. Ayo gawe wis. Hadap sana, Mas. Loh, aku ngapa aku ora pengaruh apa-apa kok. 100. Ya, 100 ora apa-apa. Nek diperkarake tatin kowe ning bluk. Kowe kur kandha demok lho kowe. Heeh. Heh. Ngewang aku golek 100. Lah yang apa piye? Loh. Ngapa? Demok. Sing ditemok apane? Lho ya sakarepku kok. Aneh konangan. Ya wis aku tak 100. Wah, wis janono. Bos e manah nganu karo tukang ki. Iya ki. Sesuk ra menyang seton aku. Oh iki. Piye? Sro ati. Kene ya. Kadung tarasno. Waduh. Lho kok sik ngejak gandengan kok kowe? Marilah kemari sayang. Marilah kemari hai sayang. Sing edan sapa? Mah keturarane Dian aku ki. Asubrote kan. Aja kaya ngono to. Tan liya. Apa? Tan liya. Tan liya.
amung sliramu mau ndak nom Mas piye purun nggih aku tetep ora gelem aku ki wong tawajuh jenengan mboten eman-eman ora yakin mane Den Mas sampun ngoten iku to lah kepiye aku ki kur tak nggo ben kowe iso ngalekke aku ora iso nek jebacut nang ati kuwi ora iso dilalekke terus karemu kepiye ya jenengan kudu nrimo tresnaku gelem ora gelem ora kat Ora ana ketoprak kok. Sik. Ini ada penonton yang tidak suka sama Subroto. Lah ngapa? Iki mau tetap dikandani. Tapuan 100. Ngapa? Aku ora aja ora ngerti. Aku rakon kok. Aku ki jane jenengan ya tak ngene ya gelem to? Tak ngene ya penak to? sing kene gentitin. Aku ki dadi sender to. Ya kene, sing kene. 1, 2. Oh, kok saya ngerak? Saya ngantuk. Aja kaya ngono to. Lah kon kaya ngapa? Ya kaya wong. Lah iki wis wong. Seliramu. Wong wedok karo wong lanang dadi siji. Dadi siji. Piye kuwi? Nek caleni mah tau. Lah piye? Nek ana apa-apa mlayu angel. Ya ora ditaleni maksudnya sing ditaleni atine wae. Oh, ati. Antarane atimu lan atiku. Iya, atiku atimu. Wis mantep tenan. Iya. Jane do kepengin apa? Mbok yo daftar gek melu gladen. Sapa ngerti dadekke gendruwo. Lah meng muni atiku atimu wae do kaya ngono. Do pengen. Lho kae wong liya do kepengin apa jenengan ora kepengin karo aku? Lho beda aku tetek imanku. Imane kuat ning imine kuat ora? Ya kuwi. Kowe piye? Ora kuat. Ya wis to ge ayo to. Aja ya. Mbok dilegani. Iki nganggo bubar ora to, Prak? Ayo, nek bar nembang kok bubar. Engko kadung tresno iki kok sekolah anggam dadi dangdut to. Ah, suminten duan dangdut kuwi. Waduh. Wis kesuwen malah salah kedaden, Mas. Salah kedaden piye? Iso dadi tenan kok. Ora apa-apa dadi tenan. Ning aku tetep ora tresno marang sliramu. Mergo sliramu ana le delok menek wit gedang. Yakin ora tresno tenan? Aja ya, ora. Nek panjenengan ora gelem nampa tresnaku, aku iso edan lho. Aku le ra nampa ki mengko ndak dadak gaweke uleh-uleh. Den Mas, ora ngono kuwi to. Iki bab tresno ora bab nyumbang. Mengko saiki ki anggere wis selawe ngejak sebate. Arak bangkrut to lewo. Iya, lama Satemah laras mara ya. Aku mesake marang selarmu. Nek aku ki ora ndek rasa tresno sesithik wae. Nadyan to jenengan urung duwe rasa tresno, mengko rak ya suwe-suwe dadi duwe. Dicoba dhisik to. Ning nek suwe-suwe ya kesuwen. Ya ora apa-apa urung Kuwi lho, dicoba. kon jajal sik, dicoba sik. Dicoba. Engko witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Sik, aku arep nyoba ning listrike giliran. Dadi ora tak iso nggo nyoba. Iki apa to? Ngopo tangane kok ngono-ngono? Kesetrum. Subroto sing asli kuwi tetep ora tresno. Ning iki lho tangan-tangan ki do nritik. Wis to, aja kaya ngono. Lamat wis katon tejane yen bom
tangane iki dingenek iki lho. Saya anyep kabeh awakku. Lah ngopo? Iki gak kebayang. Hah? Bopo. Tapi Bopo. Lho iki kok Subroto kok tiba-tiba dadi tua banget iki? Anu kanjengan, Mas. Oh. Aja ya. Aku ki sedilit wae ngono. sak nyatane aku ki jan kaya wong kesiksa. Lah keng menapa? Batinku tresno ning jane ora oleh. Lah ya mbok apa sing dadi batine panjenengan dilakoni? Ana dalange. Ana dalange wis rasa digubri sing penting iki lho atine. Jane dan tenane iku. Piye sa? Mbok ana ngomong apapun, Apapun gimana? apa wae. Kowe rasa dilebokke nang ati, sing penting aku arep panjenengan iso dadi siji. Haning kuping. Rasa Kuping nganggo sing ora kuping. kuat. Lah apa? Padha ngrasani Subroto ki kudune ora gelem kok dadi gelem. Ya kowe rasa dirasake, rasa nganggo kuping. Ya wis ora tak rasake. Ya wis ayo. Ora iso, aku tetep ora tresno. Lah kepiye to? Baksone akeh. Pacakane sarwa asri Subroto wis
Sekitae Subrata wis lunga saka panggung. Lunga nggawane apa-apa. Heeh, terus Saya duduk. Suminten wis bali nang gone. Heeh.